bandera tumbul wulung menika anis saking Yeah.
anak senon. Jumbuhkan prastowo ingkeng disandang dinding poro kadang kalian di kolong babak alak tewek podo nemone lelakon mendem utawa wuru kang jalarane podo mangan wong pojo kengerasane pahit jorah hayune ora ono ingkeng tiwas ora ono dimati iki kemurane Bathara kula kanggo pepeling putra wayah buyut canggah katelau mau coba. Ngerenggani aku
sampun purnu saged temangan sanes wekdal. Nuwun matur nuwun.